Cacam, lah kang wedon mang nandi? Ara ngurusi medan dul kan iki. Paling yang kendak blaret tapi gimu. Kedep-kedep ini. Aduh paito rek, paito. Apa rek Kang Sum? Tak gebak ini kok kowe. Apa jebret? Apa iki? Pelos iki. Podo. Podo pelose. Long padha belos kok arek gelem masang gendera iku. Merdeka lah riko iki. Indonesia Raya merdeka sum. Riko Cacam, ojo guyon ae ambek Mbak Tasum. Awak dhewe lho, kirane ndek bayar tang ngene iki. Lah kok iso njaluk dibayar sih kok iki? Lah njok dibayar yo melok EBG kono njok dibayar. Lah kok anjuk-anjuk MBG sih Cacam? Riko lho jer kang wedon mang ya opo? Jenengmu Salihul EBG. Riko iki kok ngetet MBG sih Cacam. Suwe-suwe tak loloi cagahe gendera lho Cacam. Aduh, yo lek gedhe kok lolono. Nang diguyoni ngono kate dilolo cakek gendera rek. Tenang ae wis. Kok ditekokno endem-deman. Nang wedho. Dupai to rek, antem iki kuwi. Temenan ta Cacam, engko ndek tukono jamu. Lek ngono ae ngaling-ngetan wis ndang mari. Yo ngali apa nih sehul kan iki. Wong nek yo guru tak pasang. Sik, baca ngono sih. Riko mulai mang lapo sih Cacam, kok durung mari-mari. Apa ngene iso ora? Nduwur. Ya biru rek. Udah pati iki. Lah masih wong ibadah lek murek, jan setel ambek mbokne. Oh, Bik Marlena mari ruwane. Loh, Dun. Lah apa kon meneng kono iku? Yo ngenteni mul iku lho, Bik. Tak jak nutukno masak gendera. Aduh, lah wong iku arek isih wiritan ngono, Dun. Entenono sik, Dun. Lah lek aku ngenteni wis mulai mang, Bik. Mulai mulket sembayang mang aku sono kene sampe koyo moyot rasane. Gak lah kok betah temen mulai silo iku lho. Lah ketika Pak Nomane, Dun, lah wong arek iku mang sik belajar ngresiki awak kon iku lho. Ayo dinteni di omahe we, Dun, tak gekno wedang, Dun. Waduh. Lah lek ngenteni ndek omahe Riko ya blaen, Bik. Sido jagongan tok ngombe wedang keturun ndek kono lek kliru aku gak ngadeg-ngadeg gendera iki. Bapak wis tantenane ndek kene mul. Ya wis lek ngono. Mul dinteni kancane iku lho, Mul. Tuh ya apa arek iku? Engko ae mbek sembayang kajat nang ndek omah nak. Anjir cek suwene iku lho, Bik. Oh ya, sugrakan, Bik. Mul. Ayo ta wis mul. Aduh, sampe pegel ngenteni kon. Mbok diselek. Ngene lho lek wiritan iku. Wer. Lho Don, wis mari sembahyang Isya. Lah ngrasakno sembayang mul. Wong adus aku ora kober kok. Ayo wis selak genteni arek-arek kono. Waduh, lah mbok dicelakno dhisik Don lek sembahyang iku. Lah mbane kate nandi ngono? Aduh, dadi kakean cangkem arek iki rek. Ya sido gak mari tak gendera iku mul. Ayo ditutukno. Waduh sik Don tak wiritan kurang titik aku. Aduh, wis wiritan disambung kok. Ayo. Aduh ndongaku kurang titik lho Don asline Don Imam Don. Disambung ambek mlaku kowe nek ndonga ae. Oh, arek iki. Aduh sik tak Don kurang titik lho. Aduh, meni maneh kenek engko disambung sembayang kadet ya kenek ae. Waduh arek iki rek.
Terus Mbah, kok mlebu adem. Oh, ana kene ae nah, ndelok ramene kampung ku lho, mbokne uripe ndek Tegalan, karo ramen-ramen lek bengi. Berarti Riko tonggon orang-orang ambil cangkrik ya, Mbah? Ya iya, Nak. Lah kate tonggoan sapa maneh? Wong mbok yo ado tangga, ado bolo lek urip di tengah Tegalan kono. Palingo ya ana suarane kodhok, jangkrik, orang-orang ngono iku wis. Orang kenae, Mbah. Karo aku karo Mami. Yo ya saken kakangmu ndek kulon kate meneng ambek sapa? Mbok, Le, iki lho ngono adem angin koyo ngene lah mbok njero ae. Dusik ta Nak, aku kepengin ro padang nyawa iki lho. Padange apane sih, Mbok? Lah wong sepi ngene kok. Durung mari wong masang gendera barang iku. Mari nek kepingin ro rame-rame iku ya wis melok aku meneng kene. Duh, ya wis gak nduk. Aku meneng ndek kene kate nginep ndek kene sewengi ae. Aku wegah nang ajeng iku. Lah opo maneh ajeng? Kayak masalah apa maneh, Mbok? Duh, gak kaya-kaya kondo, nduk. Mang iku ajeng nggawa mul-mule deret-deret mule kon. Duh, aku saking cermete tak gampior kocan nang aku. Bare ajeng ambek mulik wis ndang ngrabekno. Cek gak golek molo ae. Aduh, aku ora kate ngatur iku, nduk. Wis karep-karepe saiki wong tak tuturi awak tuas jiblek ae lambe. Lah timbangane gawe masalah terus. Wis akeh, Le, jangan menjero mbae. Aku tanang toko dulu, jangan menjero adem. Ayo, Yo Mbah. kate golek apa maneh kon iku? Luwe aku te masak. Oh ya wis. Kate melok takon Nak. Jangan mbae iku menjero. Ayo, Mbah, menjero. Oh alah. Oh lah kene aniki. Arek-arek mari apa urung ya, Bul? Aduh, lampu. Masa gendera ngono gak mari-mari. Lah jambul. Mulai mangkos sik ngurek di kono tok ae rek. Leren ongkrok apa iku lho? Oh, lah ngademe kayak ngene Riko iki. Barek Riko tau kelendho nadi ngono. Klendo-klendo apaan sih? Iluk mul bongkel iki lho aku. Aku lampu wis mari. Lah aku sih larang sembayang isa kon niku. Bare lek kon iku jan kebacut mul. Sing kon atur jan ibadah tok ae. Lah lek kon gak nyambut gawe ngatur ibadah tok. Kate badhok apa kon? Ngene lho, Don. Lah jere Pak Ustad biyen niku pas aku ngaji. Wong lek ibadahe temen iku duniawi iku gak usah kuwatir. Wis dicukupi nang pangeran. Lah iya lek golongane kiai, ustad ambek gus-gus sing viral iku mul ngomong ngatur ibadah tok wis kecukupan. Lah lek barang menungso kaya kon kate njakakno ibadah tok. Wong penggaweamu ngondol turut galengane kate njakakno ibadah, gak nguntal kon. Aduh, ya bener. Tapi ambek dicantak gendera iku rek, aja diteken tok ngono. Lah kita kate bilang lah. Lah iya. Oh, rek kenai. Yo sik tajam santai. Wong sik yamene jam piro iki? Kon penak muni sik yaene. Aku mulai wingi ora mule-mule kon niku. Lah nak dia ae kon gak mulai wingi ku. Lah nutukno teko kampung kulon sampai kampung kene iki sampe di kampungku dhewe gak kreken ngono kok. Ya padha tekan Don. Aku nek kali sor kono ya gurung tak pasangi gendera. Sak kenta goji numpak merdeka rek, tekan dipasangi. Kang Don. Kudu adem-adem ini tuku anget-angetan seger. Waduh, iya ya jam. Nyocokno hawa tuku anget-angetan mari iki. Ya wis ditutupno sak pengetan nang tak tukokno mari. Astagfirullahaladzim. Gak ilok Don ngono iku. Haram iku. Kon iki apa sih mul? Titik-titik haram, titik-titik haram. Terus lek harame bentuk dhuwit ya apa? Pasti kon tampani ae. Kon ni. Iya jan dalil tok iki Kang Mul. Inna wa ma'asabirin. Iku artine apa Kang Mul? Inna waha ma'asobirin iku jam artine orang sabar disayang Tuhan. Otak kandhani. Ngono ta. Iya, tapi lek ngatur dalil tok gendera iki ya ora kepasang. Wis ayo jam tutukno, mari kita tukokno jam. Be.
Oke, Bos. Siap, Bos. Oh, baik. Oh, coba banter lho, Nak. Kok tiba dulu aja mumbul-mumbul. Oh, nek kakangmu biyen gak usum, Nak. Ngene iki. Ya ta, Mbok. Iya, enggak ini Pak Dene biyen ya karo sirap. Wis saiki penak ana setire barang ini iki ya. Wah, tingkai. Le, mbak iku jan bubuk wis iki wis bengi. Setalane aku sing diminan iki lho. Kok nek durung mari ae tanah-tanah gawe iki. Loh, ya ora kadek turu bengi-bengi. Lek keliru meneh awan tangine kerinan. Mari di kowe undang turu mbok, apa kate ngenteni mangan dhisik? Aduh, ya wis gak mangan tok ae, Nduk. Lah wong magrib iki mang lho aku sik mangan. Iku lah magrib mangan, mbok. Lah iki ngono wis jam 11. Lah iku. Aduh, Nduk, aku sik wareg. Mari nilai ya ini aku biasa ya sik turu-turu nyetel radio nduk omah. Barek yang kok ae ini aku turu ngenteni ayah. Mari ayahe nandi sih, Nduk? Metu nandi wong iku? Aku dhewe iki ora ero, mbok. Lah mulai mangisuk kerja bakti iku lho sampe saprene gurung mulai. Lah iku mangko kancane ya padha marani ngejak kerja bakti. Tapi yang gimun genok omah. Dan setel gimun iku ambek Peri, Nduk. Sing Peri ini mang jombok, mbok mulai mbok kerja bakti apa ta melok gimun ora ero aku. Lek Kang Peri paling ambek golongane jamat mang ya masang gendero. Oh, wis sembuh. Riko iku ndang turu wis akeh, bacaan turu le. Mbak turu, Mbak. Dong, kok ae sik, kok kate turu-turu dhisik. Wis ta lah, Mbok. Riko iku turu arek iki kelono-ono ndek turun ngarep kene lho. Tapi ya ngono, jangan ngoyo dhisik nang jeding. Wong pirang-pirang dina ngompol tok ngono kon iku. Ya, ngoyo dhisik nang jeding lek kate turu. Mosok wis gerang jablok ngene sing ngompolan. Nak. Ojo dumbulung kono kene. Ojo pencolotan ae talate awan. Tiga ngompolan kon iki. Ayo tak tatur dhisik, engko lek turu tampeni ya. Aku wis gede kok ngopel. Ora apa-apa, cek seger waras. Mbok, cewek ono lho arek iki lho lek ngoyo lho. Iya. Capik lho, Le. Iya, Mi. Cek gak neyeng. Barang iku. Sing rijik. Riko iku apa Kang Don? Aduh. Ora turu blas aku pasamu. Jamat-jamat sampai gak nyang ini boys. Sing mulya ngono ora nyang pisan. Iki mosok yo ganjel ngene rek. Bare Riko gak turu lah apa ae Kang Don. Ya njogo kampung, Hul. Ambek ngentekno jamumu mambengi kon ditukok-tukokno merah dhisik. Lah tak kira jamu pegelinu Kang Don. Lah tibake kok jamu pahitan. Yo mo aku. Samamu lo kon kaya yo nantang-nantang ditukokno temenan mlayu. Tapi kok kon mambengi melok ngentekno, Hul. Yo, ya sida entek kaleng di jeding wetan yo. Lah wong kene gentong kok, ya gak kirane ta. Lah wong gentong kok mlayu hul kono. Oh moto iki lek gak dikenekno kudu merem rek. Angel temen rek. Aduh. Aduh.
Moto kok ditonjok Kang Don lek ngantuk. Ra opo kono lho. Aduh. Lah Mas yo iki diraupi banyu sak segara lek wae ngantuk ya merem ae lho. Aduh. Ngene iki gara-gara gimun ambek jamat tok, sing gimune genok. Sing jamate ngene iki gak nyang kerja, mungker paling. Kembang tebu sing kabur kanginan, saksi bisu sing tinggal kenangan. Hei, jangkei, suker, aku ngeseng gak iso metu iki lho. Wah, ancene glondong kakine metal iku gegeti wong tuwek ae kon iku mon. Barek kon ngendhok apa nek kono iku jam-jaman asian. Lah rusakku ta Min masih kerasa di jeding. Mbok aku iki cewek ono Min. Ora kere. Lah wong diapuranmu wis brewoke kaya ngono kok cewoki wong tuwek. Aduh. Ora kolu mon. Ah, sorry bos, mari tak cukur. Aduh, kok kate ora kolu barang. Ya mbok gentenan ngono Min. Wong kon biyen ya tak cewoki. Gak eling ta pas gering nemen yo. Aduh, diunda-tunda. Kok becik kon lele. Aku biyen iku bayine bojomu jibrat sembarang. Jibrat kepet, jibrat apa ae tak lakoni le. Kon ngrumat wong tuwek pisan ya adu omongane rek. Mesti ae tak undat-undat Min. Kok Riko gak diduyok blondo. Aduh, mamuro mantu koyo kono sing bener dilepno ndek letong ngono lho. Wis leken gentenan, kok anakmu bunga apane? Yo. Aduh, mbok. Riko lek gimun jan cocok. Ya ancene bojomu nggodho aku ae, Nduk. Lah mosok wong tuwek kok nyewoki. Kebacut ta ngono iku. Lah masih ngono ya kebacut. Lah wong teko omahe Suni kono lho mbok asik untar. Alalai Samira mbek Selor iku lho. Ya wis ora usah kaget, Nduk. Wong aku ambek Gimun iku pemain ludruk. Bare mbok mule-mule kono. Nah. Umatku wis pesing kabeh kok nepi sewengi ae. Aduh, ono maneh sing pesing kabeh sing ngopo kon iki? Loh, Marikne kon iku ya ngono, Mun. Wong tuwek wis kait pisane iki turu ndek kene, aja golek omong ae. Lah wong ancane awake mau pesing kabeh ti. Ya mambu lemah. Wong ini ki didodokne jero ngono mulai padam. aduh kon iki gerus ngene lho raimu iku. Nang wong tuwek jancik nglamaki rek, mantuku siji iki. Ate koyo ngene iki lho, Nduk. Bojomu kok kebacut temenan aku. Aduh. Gergeten aku rasano. Wis tak lamun aja diterusno ae, menjeru kono lho. Wis mbok. Wis mari iki kok lek kate mulai ku aja penggawean ae. Mari iki lek mulai blonjoan iku gawon wis tak tukokno blonjo. Iya, ndang mule-mule kono. Gara-gara kok ngene mbek kene aku gak iso ngentuk mau bengi. Aduh, ya dira-ira leke, aja dumane sik enom. Mari lapo sing Nduk, aku kok blanjakno barang iku. Ya gak apa-apa ta, Mbok kena ge cangkingan mule. Wis iki kok iku ndang ngasuwa. Mari iki lek mari mangan ndang mule ngono lho. Lah kon kok ring-mari widak ae sele. Mbok nang budal kono wis sesawan iki lho. Sik ta lah, Mbak. Mbak kok gak mule-mule yo? Ya mbole aku dhewe gak ro nandi, Mbok. Budal sekolah wis. Engko lek kon mulai lah wis mulai, Mbok. Gak kulino aku, Mbak. Lek kate budal sekolah gak pamit nang Mbok dhisik.
Wis tak lali budal lo selak awan. Iya lek mbok nang mule. Mari kita ketemu ndek embong lek wong mule. Wegah mbak, ngene iki yo gak duwe sangu aku. Sangu 2000 ya. Duwe aku lek 2000 ae. Iya wis mbak, gak apa-apa. Wis ndang budal lo. Yo lah mek 2000 ini mbak. Lah jare mang gak apa-apa. Aku biyen lho nang mbok disangoni 500 repes iku lho ya cukup le. Wis budal lo kono. Iku lah biyen ah mbak. Gelem apa ora kene lek gak gelem wis. Iya wis mbak. Wis budal lo. Ntar mbak yo. Din, sele, barang. Apa, Bek? Aku kate bareng. Tuh, ngojek kono lho, Bek. Lah Din, lah wong kate bareng pisan ae lho. Iso dikongkon ngojek. Lah kok becik temen kon niku. Apa? Pisan. Lah wong Riko bendinane barang aku kok ngomong pisan. Iya. Lali aku Din, mbok bareng le aku timbang mlaku le ngatan rono. Lah wis ayo, Ndang. Ya isine tan joko bekakasku, sik ya. Loh, apa Din? Din apa Din? Apa oleh kole? Heh? Lah kon iku mang apa sih Din, ha Din? Apa sing ngene le? Heh? Sepeda aku gak badan beda. Aduh, ya apa le? Ya apa nolong iki? Aduh, apa sih ya? Ya. Ya. Aduh. Tuh, yo po cepet rek. Kok gak tepat waktu blas. Lek gak diceluk yo gak disiki. Kono lapo kin ana kono kin. Yo ngenteni ponakane Riko sing dawuh riku. Koni lho, kok iso ndawir-ndawirno ponaku. Tak odet kembar kon kok. Lah kirane iso ta nek ku kok nek ceper ngono. Yo rini yo kene, tak gebange ping 3 lak padha karo ceper kon. Wah, iku jenenge penganiaya acak mon. Tak sendori kok. Koni, iku saking klirune Mina biyen. Kok iso mbok minai cak mon? Ya biyen kliru ndungone, asline ku njaluk rejeki sing tura-tura. Lah kok iso lambene anake sing tura-tura? Tekon. Wah, lari kok ngono nang mbokne dhewe. Age sik sosono ceper. Mangkane tayer dikurangi man kerupuk bareng. Pokoke sing berminyak itu dikurangi. Jika seri kayak jupe ngono kon iku. Dadi sik ngilokno aku iki rek. Wis age celokno ceper. Oh, nggih, Pak. Wis age. Oh, nggih. Jenengan tos mriki. Oh, kon kok duduk koncone ceper entek kon ae. Kok lakuke kok jupe kon. Tuwek lho. Pe jupe. Oh, lho, tuwek kok dijupe-jupe no arek iki. Lho, tadekno teng ngantem-ngantem. Dukun dhewe. Oh, kere. Ayo, wis tuh. Sile tak jupule sanggap boleh. Temu kon arek iki. Sembine rek kok. Loh, ayo.
Loh, kok sampai enak dilek mijeti. Intanya ngono lho. Oh, lah iki lek tagetno pisan ya mreteli belungmu. Kok iso belenggu sih? Sampeyan lho iso. Ora iso. Oh, ayah, mami. Oh iya, sampean. Ayo. Sampean. Ngono ae wedi. Ya wedi. Lah sampe aku ndek pecat ati kerja nandi yo. Oh, gua bang ini kan iki. Apa? Gepang. Ayah. Oh, Kak Bos. Oh, makane manu to. Ya, Bos. Mari kita tuku jajan oke ono, Bos yo. Yo. Mari kita tuku sosis ya, Bos yo. Enak. Jaluk nganyang kan iki. Aduh, pites kene lagi kon. Aduh. Ayah, mami. Loh. Aja kondak, Bos. Loh, oh, kok sih, Jin? Aja kondo, Bos. Ampun, Bos. Gak sengaja emang aku. Aja kondo yo. Barek sate kondo sopo? Aku kita jaluk duwe. Jaluk kan mah jaluk tuku sosis. Oh, ya wes ngono, Bos. Ayo, Bos. Ayo, Bos. Oh, wis kan omah kabeh paling anakku iki. Loh, cek ate budal ta, Nak? Iya, Mbok. Riko lho kok sampe ya ini teko ndiae. Lah tekon dina, ya teko me mbakmu ta. Aku mang iku kate mulih sik ngewangi rejek-rejek dhisik. Menisan dikon sarap nang mbakmu aku. Duh Riko iki, Mbok. Tole bingung ae goleki mulai mambengi. Aku mang isuk ya kepontal-pontal nggih jamu dhewe. Sakene Kristian, Nduk. Lah terus, areke nyang sekolah apa gak, Nak? Yo nyang Mbok areke, tapi saken gak sarapan gak opo. Lah aku dhewe yo ribut jamu tok mulai isuk. Wayahe lah diselakno ta, Nduk. Dikekno apa ta apa cek sarap nang adikne. Lah wong areke gopo budal tok ae, Mbok. Walah sakene, Nduk. Wis budal kon, budal ngono wis. iku. Ditukokno janganan nang mbakmu kok gawe jangan jare. Kon budal wis sing ati-ati. Aku wis mari adang isan kari nggawe lawe tok. Iya wis, aja leren kelancongan lho kon lho. Yo, dah Mbok. Lah iko, ndek sore kayu iko tebal. Oh, Yaul. Nah. Apa? Wah, lah lek nyambut gawe carane ngene kok rusak handoko iki. Wis ono wis samun. Don. Kok antamun? Yo iya, lah nyambut gawe kok ndekok tok kon iki. Iki gara-gara dapuranmu mambengi. Sik tak lu ngelu ngelu. Lembu carane ngene. Barek kono mambengi nandian semun. Wayahe mong masang gendera ya gano. Aku ngenteni kon ndek pos iku sampe jam 6 isuk mang lho. Nyelakno ngedul aku, Don. Wah, kon ngono sing anyar, Don. Suarane jan juh cis tenan. Mangkane 5 jam lho koyo sak menit kono. Oh, lah kon sik pacet ngono ae. Tak kira golek tukon tambah gendera ta kon mambengi. Wah aku mabuk mun sampai teler-teler mambengi sing jamat saiki sampai gak nyang kerja ngene. Wah, lah iku apa? Kok kate mabuk-mabukan tok.
mau jadi apa negara iki? Sopo balik kon tiru ngono? Wah, kon. Ya kon, Lah kok iso? lah wong mulai cilik aku ya kon belajar ngombe no biyen. Wis gak iso ngene ae pokoke. Aku mah bengi nukokno panganan arek-arek ambek wong-wong sak ngombe-ngombene. Totale entek 1,5 juta. Lah terus urusannya ambek aku apa? Lah koyo kon tak gawane dhuwit 2 juta mambengi. Ya ampun, kok sik pancet pekun ae arek iki rek. Lawang gena-gena dhuwit 2 juta man bengi kon lungno aku kon jukuk maneh. Jare kon gawe tuku gendera. Lah niatku mambengi ancene ngono, Don. Niatku tuku gendera. Dadak tukune tutup kon. Yo, aku masno mengarepe ngono. Wah, genderane ana sing ping ambek jigang-jigang kon iki. Mampir ta aku. Ya opo kon iki? Aduh, senenge mun. Wong ngono melok aku kok kon budal rumah bengi. Tapi ngene lho mun. Nasibe dhuwitku sing 1,5 juta iku ya apa? Loh, ya iku urusanmu, Don. Wong sing tuku panganan ya kon. Sing tuku ngombe ya kon. Wong aku ya ora melok nguntal, ya ora melok ngombe. Lah apa urusane ambek aku? Duh lah ya apa lah kon mambengi pesenan ambek aku Don. Dana iki wis tak pasrahno nang kon. Engko lek ana kurang lebih tak lironi. Lah terus endi? Wong iku ya dana desa kok. Wah, ya iku klirumu, Don. Wong dhuwit negara iku ya botone digawe tuku gendera. Cagake gendera, cet ambek lampu. Lah lek masalah minum-minuman ngono kuwi, ya duduk tunggale iku, gak oleh. Dilarang negara. Lah kon niku. Lah terus nasibe dhuwitku ya apa mun? Mangkakno iku dhuwit handoko sing tak gawe mambengi. Lah, ya iku urusanmu, bukan urusan saya. Kok baru kon tuku cagake gendera, iku tak lironi. Lah masalah ngombe, ya urusanmu. Wis, mamu lo petung ambek kon urusan ambek kon yang ngene iki lho. Ujung-ujunge aku sing torok, gak melok oleh dana, torok sing ana ndek ngarep. Wis mari iki masalah upacara ambek lomba urus-urus ana dhewe. Aku metu teko anggotamu. Ya KRM, Don. Apa iku? Karepmu. Wis. Gau. Lah terus aku mari iki melok sapa mun? Ya bukan, dimana Pak Cemet kono lek kena. Jongor iko Kang Don. Barek ne mambengi ndek pengen tuku umbi-umbian. Torok riko. Wo ngame cangkemmu lek tak kepras karo arit iku lambemu sing nyoncong iku.